Geng dalu, Mbak Limbuk Mak Cangik. Nggih, sehat nggih. Sehat, pangestu panjenengan. Kabaripun sae. Sae. Alhamdulillah. Rezeki nggih sempulur nggih. Sempulur awet donga pangestu panjenengan. Amin, derek bingah. Jenengan niki tasah eksis tanggapane ora Oh amin. tasih menika dasare sinden nom kok. Sik kok ngomongane enom. Maksudnya pripun? Lho nek tesih nom niku ora tesih energik. Nggih. Lho ngayahi jo pirang-pirang tesih mampu. Lho, sinden kula iki enom kabeh lho, Mbak. Lah nggih. Nggih. Lah sing tuwek sapa? Niku partner jenengan. Jenengan wiwit saka berjuang nganti iso dadi viral ngeten iki pasangane ya karo Mbak Mimin aja ngono ah. Lho, lah nyatane nggih pun suwek iki, atuwek iki. Ya nadyan tuwek ning nadyan kaya ngopolan kepiye niku lak rencang jenengan niku kakak jenengan. Piye carane ya kudu entuk pakurmatan. Lajeng kedahipun kula pripun? Dipun hormati, dipun ajeni. Dipun hormati, nggih. Malah padake gendera ora. Lah dihormati. Aku ora dibagekke kok, Ces. Lah piye? Bintang tamu rak mung kowe tok. Aku ora dibagekke. Oh, senajan Mary. kok sing ditelepon Pamku Gat Pak Soehari aku ning yo nyatane anu ora dibagekke ora apa-apa aku. Rezeki sewu dalan. Apa tak balekke bayarane pri nek kira-kira. Ora Oh, dibagekke. mutung. Jenengan iku kedahipun rak disaruk ngoten, bagekke Mbak Apri Mimin ngoten. Mosok digaruk aja to digaruk piye to? Saruk. Oh, sarung nggih. Dados kudu dua-duanya dibagekke. Nggih. Nggih, sugeng rawuh. Assalamualaikum Mbak Apri. Waalaikumsalam Mbak Limbuk Mak Cangik. Sehat nggih? Sehat. Mbak Nggih. Mimin, Mbak Apri lah nggih sami sehat Oh, saestu nggih. sehat. Oh, badan nggih. kula sehat, sami Nggih, syukur. sehat. Niki bidal jam pinten king Klaten? Oh, kula wae bidal saking Klaten jam 6. Sampun panggih Pak Sahuri. Oh, sampun. Oh, nggih. Mbak Mimin, lah Pak Sahuri wae lenggah teng pundi, Mbak Oh, Apri? nika wonten kalih Bapak Bupati. Ngapa, Lek? Pak Bupati Pamengku Gati matur sembah sampun dipun timbali wonten mriki pun dilunasi. Ning nyun sewu Pak dalam tidak memanusiakan saya. Terus ngapa kok nggawa dingklek iki? Arep nang ndi, Lek? Jujur Pri, aku panjenengan kene golek duit, golek sedulur. Terus ngapa? Nek ora dianggep wong wedok, meneh wong wedok ora dianggep rasane kaya ngopo to? Sing wedok sapa? Hamba. Wong wedok jadi-jadian nek hamba. Lah kowe arep nang ndi? Mulih Lho nek sampun Pak, kula pun ngugemi saged sowan mriki ning nyatane kula mboten dianggep. Monggo panjenengan ngedyoki Mbak Mimin. Sing penting sinaosa sidiane Pak Cahyo menika sampun kathah hebat sedaya. Ning jenengan nggih Sri Panggung nggo ayu-ayu ngendikanipun panjenengan ngaten to. Ning kowe nek arep mulih ki rak ya melek. Napa? Sing mbok gawa ki tasku. Halo. Iki kok, Lek. Wih, jane sinden apa copet nek kancane digawa. Mbak Mimin, ampun mutung ngoten niku. Ora Ketoke apik. kula kalian jenengan mboten gatek Dibagekke sing apik to penyon menika kaya piyai kakung sing larang ngono wong wedok ki menika 80% nganggo perasaan, 20% nganggo logika. Nek rasane wis tatu mengembalikan kepercayaan diri menika sulit. Lho. Oh iya. Yen pun kandharaken wong wedok ki wong wedok kudu ngerti. Jeneng sing meleh. Nimas Pendoro wong ayu. Nggih. Mimin. Lak ya padha winantu Basuki anggenmu sowan. Hai. Lancar pipise nggih lancar. Sing takon pipis ki sapa? Wong wedok pramenopause padha aku lho. Sing nek kuwi lancar berarti dia sehat. Nek iki lahir wis pos lho kaya Lho, nek pipise lancar berarti dia sehat. Lho wong wedok nyen sewu, nek wong wedok ngen kula mriko lho. Piyai putri ki kandha pengen toyan lho tekan kamar mandi sentek tendalan lho selalu lho. Nek kowe rung mudeng rung ngrasake kaya aku. Wanita pramenopause. Kowe ki wanita. Wanita kok nek nguyuh ngadeg. Lah engko nek lungguh nyapu dalan. Anu pirone iki lho Mbak, kena nggo nyapu dalan pirone. Mbah Nyol ya mayol, enek Pak Bupati Lah kok nggih, sing apik. nyapu dalan lho menika yen sewu lho. Lah niki Mbak Mimin niku nek pipis niku kok kados kejang nggih Pak nggih. Lah piye? Lah nek pun ajeng rampung niku kok kejang-kejang. Kayak ngono ngetus. Ndongake temanten no, ndongake temanten. Ngono sing apik kok ya. Derek ndedonga Kagem kagem Mas Guntur kalian dan Mbak Virginia. Mbak Virginia. Nggih, bahagia Lho, selalu. jeneng wong wedok sing apik Virginia. Heeh. Lho terus Brigita. Heeh. Terus Mbak Dian, Dian. Mira. Heeh. Lah jeneng sinden kok Sukimin. Sapa Sukimin? Ini berarti kamu Mbak membaca biografiku. Nah, Awal mula nama Sukimin mesti ada sebab akibat.
Sebabe pripun? Kula kan jane jek traing notor Besing Madu. Wah, Isih putra Nalendra ndrun beteng. Iya. Ning kersane Kanjeng Rama karo Kanjeng Ibu, Nduk, kowe nyamura laku dadi wong cilik, dadi wong sudra. Men ngerti jerit tangise wong cilik kaya ngopo? Akar rumput iki kaya ngopo sing butuhke masyarakat cilik kaya ngopo? Coba aja mung ABS asal bapak senang nyamura laku nganggo jeneng Sukimin. Sukimin ki gur jeneng gur anu men darani wong sudra. dadi kowe iki terah kraton. Kraton. Aja dhuwur-dhuwur lho, sampluk dron lambemu engko. Sik to, aku ora kok mbelani Mbak Mimin. Ketika nun sewu jenengan lak tenggen perform pertunjukan lak asmanipun lak Mbak Mimin. Mbak Mimin. Gitu. Ning buka wadine jenengan ngarani Sukimin. Lho, Lah napa KTP. niki jenenge apik to Mbak Mimin? Niki jenenge Panut Wibisana. Niku ya lanang ki ya ndek titit. Malah trucut ora. Kok malah mbok piye to kowe iki? Sembrana lho. Maksudku ngene lho, Pri, maksudku. Wah, wis. Kenapa harus saya sampaikan seperti itu? Kenapa harus sampai seperti itu? Yo, manusia adalah makhluk paling sempurna ciptaane Gusti Allah. Kowe rasa ngrubah rasa suntik silikon, rasa suntik ini, rasa suntik bokong, rasa sing kene kok. Bapak ini kan nyatanya gue nganggo gombal ya menghasilkan uang. Neng kowe iki ya aja Pokoknya nganggo sepet ya menghasilkan uang lho. aja mbok sebut kuwine. Engko kahananku karo Mas Imam piye? Oh. Lah nek jenenge kowe apa nyebut pleci? Lah jenenge. Loh, berarti kan kowe tidak merubah kodratnya. Loh, nggih to menika. Pergi garis bawahi kamu tidak merubah kodratnya. Delalah lemu nyambut gawe ngampil lagemane Piai Putri. Harus kamu ngerti. Kamu dalam pekerjaan meminjam pakaian Piai Putri. Oh, ngono. Dan ini contoh. Oh, Mbak Apri ki lanang kok ayune kaya ngono ya kuwi lanang. Sapa sing Berarti lanang? kowe no apa? Sing ngene sama Aku. tuapuke. Berarti bojoku kae nang omah kabeh nek tak ragati, tak openi, tak sayangi ya iso ayu. Lho. Anu ilmu sing sida petik kuwi lho. Wis arep blegedu sama lagi nek bojone tidak disayang, tidak dicintai, ditanding-tandingke wong wedok lara ati awake rusak. Lho kaya kula ki rak rayu toh ning tak menarik lho. Lho. Seks appeal-nya wonten. Oh, Wong wedok gembetot ya iki lho. Apri kae ayu ning mboseni. Ning sampean ngeten, sampean kudu berbangga. Njelenipun. Niki kula dipun dawuhi oleh Pak Bupati. Nggih, dos putine Nggih, dikodos lumantar pundi? WA. Nggih. Pak Dalang nuwun sewu mbinjing Mbak Mimin menawi pareng badhe kula jak pangsul teng griya. Matur sembah nuwun Bapak, ya ampun Makina. ya Allah. Ajeng ditanggap. Mboten. Lajeng Nggih seret-seretan putrane. Semua itu mempunyai hak yang sama di mata hukum dan pemerintahan. Waduh. Beliau merangkul minoritas. Iki carane nek kabeh ngemohi pemerintah ngemohi, pemuka agama ngemohi terus piye? Lah, Malah piye? ada timbul masalah lebih kompleks lagi. Dirangkul, dikukup Mbak Min menjadi idola. Loh, jadi star. lah kaya kaya Star. mbok primae kok setar. Bahagia selalu Mas Guntur, Mbak Mas Virginia. Guntur, Mbak Bahagia dunia Virginia. akhirat. Mugi-mugi dados keluarga ingkang ayem tentrem Nggih. bagya mulya. Nggih. Enggal pinaringan kekancingan tresna wujud putra. Nggih. Putrane nek metu lanang dadi wong lanang tenan. Tulen sejati. Nek metu wedok dadi wedok tenan. Wedok tenan. Aja kaya kowe. Kowe no, aku arep kok ketok tuwa kae jek lho, energik eksotis. Energik eksotis mistis. Penuh misteri. Demit tapi Anu Pak kula- Sahuri matur sembah nuwun. Dongake piye, Sampun Pak nimbali, Sahuri? Usahanipun menawi bakso. Ndongaaken Pak Sahuri menika menawi Pak Sahuri mboten tindak mriki kok kadosipun kirang ngoten. Kirang Oh, afdal. Nggih. Nggih. Bapak mboten ngira-ngira hormat kula Bapak Bupati sampun kersa paring sambutan panjenengan raktang sak klimah menika dasipun marem anak kula Bapak. Monggo Bapak. Mboten sawiran iku lak mung rerangken. Nggih nek sawiran mung rerangken. Monggo Pak iku. Sahuri, nggih. Nggih. Monggo Pak Nggih. Dedek dedek dedek. Diagem mawon. Matur sembah nuwun Pak Sahuri. Nggih. Salaman mboten apa-apa wong sepuh padha lanange. Kesupen, Mbak. Sing aku. Kesupen, Om. Apa Om? Nggih. Hancur kowe. Lemu dadak ki tak marem ya Om. Mas Imam. Alah. Wong wedok leceh. Mbak Apri hati-hati lho. Pripun? Pak Sahuri biyaine alus, Alus. mendel, Nggih. jadika anteng. Nggih, punten dalam sewu Pak Sahuri.
pripun raosipun menika dipun rawuhi para tangga tepalih sederek Pandemen Sutrisna Budaya menika. Nggih matur suwun dumateng kadang-kadang kula sedaya ingkang wonten daerah Ngledok, Bali Panjang, Baturno dan sekitarnya. Kawula atas nama keluarga nyuwun ngapunten menawi wonten klenta-klentu tempat napa jamuanipun boten meranani penggalih panjenengan sedaya. Kula atas nama keluarga nyuwun lumunturing sih samudra pangabsami. Injih Bapak, menika kegandengan Pak Sahuri menika sampun kersa nimbali Mbak Apri kalih Mbak Mimin, menika pikantuk hadiah saking Mbak Apri Mbak Mimin. Napa niku? Hadiahipun menika tidak bisa diuangkan, tapi kowe sugih kok hadiah nyaosi apa to? Bakal diingat seumur hidup. Alhamdulillah. Hadiahipun dicium Mbak Mimin nggih. Dereng Mimin terus nyosor ae ora. Ini diluruskan. Mencium karena keakraban karo mencium karena nafsu. Lho iki diluruskan. Niatnya inak malu biniah niatmu elek apa apik. Niatku seduluran kok lho. Oh bakal keingat seumur hidup wong dereng diambung baci tuwa to, Pak? Nonton midali kapri. Sik, aku tak nyuwun prisa, Pak Sahuri ngapunten. Jenengan lak piyai turah. Gitu. Menawi wayangan ki menapa kok bintang tamu mboten sing kakung pisan putri pisan. Apa bintang tamu Jakarta sing her-her? Sing jenengan pilih sing gojag-gajeg ngoten lho, Pak. Napa sebabnya, Pak? Napa mergo kula tesih prawan? Alah, Angel lho umur 50 tahun saya menjaga kerja dan kehormatan. Prawan udele kuwi. sebabnya napa, Pak, kok Mbak Mimin Apri? Nggih, kula sak keluarga nika fansipun Mbak Apri dan Mbak Atur Mimin. nuwun Bapak ya Allah kok Medeni. ya Allah mongko krasane ngatiku ya Allah. Aku rumangsa dimanusiakan aku ya Allah. Menika ugi Bu Endang menika ugi ngefan. Oh, nggih. Bu Kamti. Bu Endang Sukamti. Oh, Alah tok wale dhewe. Apri iki les wasis. nggih, nggih. Termasuk Pak Dalang pun Cahyo Kuntadi. Nggih. Nggih kula nggih sami ngefans menawi garwa kula ngefans kalian Ibu Sukesi. Oh, ngaten. Nggih, sembah nuwun. Izin. Menawi teng kula teng Bu Kesi ngefans teng Mbak Apri niku cocok. Nggih. Nek teng Mimin niku sing arah napane, Pak? Menika lho, Piyai Kakung memandang dari kacamata Piyai Kakung. Tidak nganggo kacamata sesama manusia. Oh, Mimin kae ora ayu ya, ning nyenengke. Lho. Mimin kae jane ora pinter, ning iso dadi madrasah kagem putra-putrane. Sopan santun unggah-ungguh mula-muli ini dikedepankan adat ketimuran. Lho, nek Apri ayune mergo suntik putih kula mergo air wudu. Lho pun beda. Pun beda. Dari niku saja pun beda. Sik. Lah nek takoni saiki, Mbak Mimin rene sik. Nggih. Sampean Mbak Apri mau putih mergo apa? Suntik putih nek ra dedet kok dongos-dongos ireng meneh. Sampean mergane Air wudu. Alami paringane Gusti Allah. dadine sampean putih. Nggih mboten putih ning anu nyeni ngoten lho. Saya tamang delok kan yang TV lho, ora putih lho, kelawu lho sampean. Niki perlu di Lho niki sak awak niki gandeng cinta Indonesia. Niki Mbak Mimin niku sak awak niku batikan kulitnya berbatik. Wah, Nah, nyeni kan, no. liane kan pengen suntik putih, pengen putih mulus dengan harapan lawan jenis tertarik terpikat karena kemulusannya. Nek aku cara membentengi diri piye caraku jangan terlalu putih lah. Kulitku tak gawe batik, men lawan jenis tidak tertarik, kehormatanku tetap terjaga. Lho. Niku sanes nyeni. Batik niku tilas koreng. Malah nyeblok nih. Sik sampean mau wudu barang berarti lek wudu berarti muslim lho jenengan. Muslim insyaallah salat. Nun sewu. Nggih, Salat nggih? Nggih, salat. Nate berjamaah. Berjamaah nggih. Kula tak takon, lek jamaah sampean melu kelompok pria napa wanita? Anu, kula ten perbatasan gen kelirin ngono lho, Pak. Nggih ten gen pria kok ya nek masalah akidah, masalah agama nggih ben. Tak kira ning dhuwur sekat. Bapak ngersakaken lagon menapa? Pak Sahuri ngersakaken lelagon menapa? Ingkang ragi tataripun inggil ampun sing biasa-biasa mungkin ndak Wow, sinden merabot. Apa ya aku litinge Bu Kesi lho, Bri. Waduh. Ngersakaken lagu menapa Pak Sahuri? Nyidam Sari. Nyidam Nyidam sari. Sari. Tuas deg-degan tak kira nyidam pentol.
Ngidam Sari. Ngidam Sari, oh nggih. Nggih, mengke dipun aturaken. Bapak nggih, matur sembah nuwun, gek telepon aku gek Mbak kula lunasi 20 juta ngono gek aku ya terus piye apa ayuku ki payu 20 juta. 20 juta mulai gondas apa ora kowe engko. Senengane. Sembah nuwun Pak Sahuri mugi pinaringan sehat, panjang yuswa. Tinggal wayah. Tutuk ngomong putra wayahipun. Amin. Amin. Sembah nuwun Bapak. Lancar menjadi Nggih. ladang berkah kamsedanipun nggih Pak. Nggih, sembah nuwun Pak Sahuri. Sembah nuwun nggih. Nggih. Para lenggah, para penonton tepuk tangan untuk Bapak Sahuri luar biasa. Ah, Pak Sahuri apa? Pak Lurah pengen diparingi kenang-kenangan. Ya ora pri kabeh kok dikan. Pak Lurah wis ajrih. Nggih. Sing kersake wau napa? Ngidam Sari. Ngidam Sari. Nggih. Cobi bawanipun jenengan berdua Enci. mentiayi balik panjang pirsa. Ambak asline niku priya Rainaga anu Ampun, kok Rainaga. priya ning swantene sae ngoten lho. Rada rene lek kok ndak kaling-kalingan cagak. Nah. Ayuku men ketok maksimal tekan Buriana. Ayu apa kowe ning padangan jenggotmu. Mbok dikerok. Jane mahrib ya tak cukur kok ting sini. Jene wong wedok fertil ya subur ngene iki pancen. Rezekine lho paribasan sore kelong esuk wis entuk banyu Aku mili ngene. soalnya nek iruh wong rada brewok ki iso piye ngono lho. Lambene. Gak aku pri nek kowe seneng karo aku ra sudi ya. Siye, bluluk disawatke. Terus? Ketoke ndungkluk ngematke. Biasa ngono iki. Malah sing ora-ora. Apa bawane, Mbak? Nyanyi Damsari to nggih. Dandang kula nggih. Nggih. Nggih, siap. Wiwit saking Mbak Apri menawi Mbak Apri ini muridé Mbak Mimin. Kersanipun ajar kendel nggih. Ah, nggih, diberi kesempatan yang benjang mudah. nek kula wis paribasan wis vakum, kadang vakum pun tak ulang-ulangi jadwal, kowe tak culke ngono ki paribasan. Vakum ki nyedot apa lek? Maksudnya vakum ki aku wis ora produktif ning panggung. Mungkin milih di balik layar dan sebagainya, apa mau kowe tak culke kowe wis mampu. Gage pamerno suaramu sik, Nok. Kowe sing ra mampu pasrah aku, engko aku ra mampu tak pasrah Bu Kesi. Tak jadi. Bu Gesi ra mampu pasrahke Pak Sahuri wis saya. Ya, Nak. Kandhani to suaramu apik ning napasmu ora patek landung mergo kowe udut terus iki lho bri wong wedok kok nek udut entek rong slop wong wedok Serong slop apa ora bodol telake to iki kok seneng. bungkus iki lho mbah udut ya uduta terserah duit-duitmu ning kowe iki kan makarya dunia seni sing tok do suaramu eman-eman suaramu nek aku adol rupa wis payu Lah, Waduh, lah. rupane kaya gemuk ora. nek kowe sing tok do swara nek suaramu bosok rak ya Lho wong wedok iki rak ya tugase ngerokok, iki piye to? Apri kocluk kaya. tatone anu kijing Apa, Mbak? Tatone gambar apa kijing to iki Lah kok ngiseni ye kok senengane kok kijing iki lho. Kaya ngene wong nandang asmara gurune kaya ngapa ya? aku Iya. Seliramu seleh. Seleh. Rada mundur, Nak. Oh iya. Jadi biar pemirsa ki mudeng. Oh, iki tatarannya saya berproses. Bukan berproses tidak bukan berarti jelek loh. Masih berproses. Oh, iki sudah stay. Corone iki pondasine sebakoh lah. Stay, homestay. Homestay. Ini kan pun Mas. Waduh. Lah, Lagi soro. Coba gurune kaya apa? gurune kaya ngapa niki? Pak Bupati Lenggah. Ya iya no. Perjalanan 2 jam setengah nek ger swara bosoke gue blangkrah Lah, apa. iya. Piye Wonogiri cantik-cantik jos-jos kok suara. Pak Sauri setahun le nimbali lho. Lah nimbali gak es dilunasi gak kurang setahun le inden. Nek ra diner tenan ya ora mungkin to. Lah, Terus live streaming barang. kok malah jegok. Apa to? Baik. Anu Mbak, kalau menjingnya diatur sih. Keep silent, jangan mengganggu. Oh iya, iya, iya. Berikan waktu kepada orang lain untuk memamerkan karyanya. Kamu tuh udah dikasih waktu.
Jangan biasa memutus omongan orang, itu lebih kepada etika. Oh iya, iya. Nah, nyanyi ya? Ora. Ora toh? Ora. Berikan kesempatan. Ya, tak berikan kesempatan. Ya menghancurkan aku. Golek ke dalan. Gen pasaranku hancur ning Batu Retno. Stratenane angel men. Apa toh? Aku. Hau. Dewe. Kok Sinden nek suarane kaya ambulan. Lah. Nek Bu Kesi ra cetha. Vokal konsonan artikulasi jelas. heeh. Ono sing sinden berpower. Lah aku ki sinden suarane ulem. Ulem, alus. Iki tak mix karo dawe Pak Ustad. Piye? Piye? Pak Ustad kan ngendika, perempuan itu sunahnya suaranya dilembutkan, jangan melebihi suara powere laki-laki. Mula nek imam salat jamaah kae kleru, kudu imam kuwi lho. Pomo imam mimpin salat jamaah kleru, ya putri kae ora nyuara, mung astane. Oh, Mergo suara perempuan itu kadang-kala mengganggu. Kuwi nek perempuan. Perempuan. Lah kowe lho mondo-mondo. Tapi kan memakai baju perempuan. Iya. Dewa kok gurapoto. Wong ayu Aja lho. dilokne to Pri wong Wong jenenge. ayu yo kelem sithik termaafkan. Iya. Duh dewa Jawata. Pak Sahuri, mbok patos bintang tamu sanes to, Pak. Kok kapusan brosur. Lah nek nang TV yo ketok cantik. Genah utah-utah kok ayune utah-utah kaya duduh gule lho nang TV. Waduh. Kimplah-kimplah. Alas. Duh dewa Jawata. Iki teknik miking, teknik miking. Kowe iki bawa apa ayan jane? Miking lho. Dadi iso. Lho, Lah, kok lho, kaya nek kene ra wong terlalu bising. Heeh. Teknik miking. Oh. Gawean lawas. Pikiranmu lho kotor, traveling tekan ke dindi, traveling. Iki nek meminjam kata-katane Bunda Titik Puspa iki ya tebal tipis. Tebel Nek tipis. cara aku sendal pancing. Somring Pak Mami. Pak Samang kok TV ya lho, Mbak. Nggih. Kok TV masalah nggih nembangi gulu menjengi keter deh. Iki jenenge nek epo. Apa kuwi? Tembolok. Teleh ha. Ayo aja kendel kok ndak kowe ora maju-maju. Kok ayu aku, pinter aku, wasis aku, intelektual aku, terus kono ngopo? Oh alah men. Upamana nahkoda. Yoga-yoga nyawangku karo ngleki duwi ngopo to, Jos? Nyawang boleh keindahan dunia itu dilihat boleh ning aja ngono to, Mas. Kuwi argo ngidoni kowe ra sida. Kok diulu meneh. Perasaan kok do nyawang karo ngleki du apa tertegun apa kagum karo Alah, kecantikan. tertekan. Tertekan. Tanpa prehu sasat sarat den pepetri. Suara lanang rasa sok cantik. Bahwa jati dirimu kamu telah lahir sebagai laki-laki suara lanang. Aku Ngidam. Waduh. Ya. Jajal pamerno, Pak. Ayo, Pamerno. apa, Mbak? dalane kok umpamakno ya, ki salah rampung Oh kok. iya, Bismillahirrahmanirrahim. Duh, Ngatur kelak. Pantai Sekipu. sekupi ya. Umpamakno nahkoda Beda. Beda. tanpa Oh, lanang. perahu Wedok. sasat Lanang wedok bareng, ayo. meteng no mengke. Mung bareng dolane apa meteng? Lene wedok, lenang wedok Dolan campur. ki ra apa-apa, jajan wayang bareng ra apa-apa. Sing siji kuwi aja. Apa ta, Lek? Kok dadak tak critake
boleh kita berteman dengan siapapun, serawung dengan siapapun. Ning sing siji kuwi aja paligine wong wedok. Soale cara-cara kuwi terenggut kehormatane seumur hidup paribasan lho kuwi asor lho. Lah kok kowe kan disampirke ning galengan. Lah kan dibayar. Nek dibayar kan dol tinungku sah. Sah. Transaksi ya tah hitam di atas putih. Wis ra bayaran mulih masuk angin digeni wong sak desa dosane ra mekakat. Korban aplikasi babak bundas. Apa? Melicet. 100 meter kok ketemu nih Sulomo. Loh, kita menggunakan aplikasi apa aja itu boleh. Ning digunakan semestinya sewajarnya. Hanya ngene to, sudah. Ngono ki aja terus ditindaklanjuti, hanya sekedar mengetahui saja. Oh, Iya. Tanpa perahu sasat sarat ing pepetri nyidam saring Sik nggen langgame tak golekne kanca Mbak Apri. Kudu sing cantike kados kula levelipun. Kok ndak dekne ndak nomor ngedrop. Oh iya. Ngedrop ae kaya Pak. Sinten menika? Mbak Mira ya Mbak Mira. Mbak Mira. Mira Kirana. Nggih. Ayune. Aku dhisik jaman dong dirusak tukang son ya ayu ngene iki. Ya cantik ngene iki aku ya molek ngono ki ya jenenge wong ya sesuwe rusak to jenenge. Jejer. Nah, ngene. Wah, jan telu-telune padha ayune kabeh. Wedoke ngene iki lho, Lek, saka bodine lho, saka ngiringan ya patut, saka mburi ya patut, saka ngarep ya patut. Lho, lah nek kowe kuwi wong wedok kok susune doyong ngalor iki po eneng. Wong wedok susune doyong ngene iki meneh. Anarkis Kowe kuwi. guyon kono-kono meramah lenggah Pak Bupati. Lah ngapa? Perangkat kabeh rawuh. Terus Ngono iki ra sopan. lah wong gur kanebo kok Nah, Mas. Loh, tapi jane ini nggak percontohan juga loh. Kenapa wanita kalau sudah melahirkan berubah bentuk payudaranya? Itu nyen sewu. Jangan takut berubah bentuknya karena kodratnya wanita itu menyusui dan ibu yang mau menyusui bayinya kemungkinan kecil terkena kanker payudara. Nah, kaya tahu-tahu. Lho bojone tanggaku ya tak ombeni ya tadi. Salah bojone tanggane barang. Gen kecerdasan anak menika terlahir dari ibu yang cerdas, bayi sing kersa minum ASI. Oh, lah nek ndekmu kan ya ASI. ASI. Air susu iblis tadi. Ayo Nduk Mira Kirana. Sing endi nak? Ayo Dek Mira. Lho, ayu menik-menik. Lho, jan. Wah, jan Mbak Mira kaya Sri Uning, Mbak Apri kaya Sri Tanjung. Mbak Mimin Jan kaya Sri Gala. Keblong-blongane ngono Mbak Mimin ora. Rada rene Nduk Mira lho, sing wedok kene sing lenang ben kono. Wedok. Tak share fotomu zaman disunat piye. Sing wedok kene. Sing wedok kene, sing lenang kono. Wedok. Lemu sunat lho ngeterke aku. Sing wedok kene. Aku dhisik lho, gur dikerik kunir kok. Kae iki nggo nambani kadas Mas kae kok. Aku gedhe iki dene pencitraan iki seolah widun. Sing wedok kene, kowe sing lanang kono. Oh, edan lho. Ayo Dek Mira. Mira. Sirnamu
Jangan Pak Cahyo, kula niki teng tengah-tengahe Mbak Apri kalian Mbak Mimin niki merasa pripun ngoten? Pripun piye? Lah kula lak wong wedok tulen to. Heeh. Lah nggih kalah gandes lan luwes sekalih piyai kekalih mriku. Insecure berarti kowe. Lah iya. Kabeh berproses sok Bri. Congkak. Pinter ya. Pinter ya. Soalnya dhisik tau kerja ning bank. Oh iya to. Bangjo maksudnya. Malah ngemis. Iki gue tak aturake marang adik-adikku mahasiswa iki kepareng ning mburi kelir iki Mas Akbar. Mas Aji, sugeng pinarak ingkang sekeca. Ayo. Semangat Dek Mira monggo laju wong ayu. Menika ugi wonten awala Mbak Mimin, Mbak Apri. Dipanas. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nggih. Kagem Pak Dalang, sak rombongan saderengipun nyuwun pangapunten menika wonten lare ingkang ngepen kalian Pak Cahyo lan Bu Kesi. Kepingin sanget pinanggih wonten ing panggung badhe nderek gladen. Mohon dipun paringi wekdal. Nggih, monggo. Atas nama Ananda Lutfiana. Nggih. Pundi Mbak Lutfi napa? Mbak Dek Lutfi. Dek Lutfiana. Oh nika adike. Oh niki wau pun pinanggih kalian kula. Nggih. Niku asring nusul kula wayangan Mbak Mimin, Mbak Apri. Oh ngaten, Dek Lutfiana. Nggih. Menika gandeng anak-anak dipun sepoti riyen nonton. Monggo jenengan monggo. Nggih. Waktu kita tamasya berkeliling-keliling kota, hendak melihat-lihat keramaian yang ada. Saya panggilkan cicak, mereka tak berkuda. Cicak, tolong bawa saya
bocah cilik iso oleh njogeti kaya ngono. Sini sayang. Apri kocluk. Lah dereng minggah kok. Ya sini sayang. Hah. Ah, mriki dituntun Mbah Kakung. Ayo. Ini kali Bude Mimin alon-alon. Nah, kali Bude. Alon, iya sayang. Yuk naik, sekarang naik. Yuk. Naik satu. Nah, nih sama Tante Inces ya. Ibu. Bu, Bu, mriki. Amit sewu. Anu to, tunane terang. Masyaallah. Sini sayang. Ini sayang. Nih. Mic-nya Ini, di sini. Sini ngadep. Sana. Ini Bude Mimin, ini Mas Sapri. Mboten. Nami sinten, Mbak? Nama siapa? Lutfiana Anggia Mukti, Lutfiana Anggiana Mukti. Kelas pinten? kelas sekawan SD. Oh, kelas kawan SD. Sik, tak takonane. Sebabe napa kok pengin pinanggih Bu Kesi kali Pak Cahyo? Ngefan. Ngefan. Ngefan napanipun? Dek Lutfi. Cengkok Ibu Kesi niku Wow, sae. Cengkoke Bu Kesi. Luar biasa. Nawi kalih anu Mbah Kakung Mimin ngefan boten? Apa iki opo? Mboten ngertos. Ora kena. Aku dipikir karo bapakne cah-cah pancen. Nggih. Daleme putih to, Mbak? Sampean. Giri Tantro. Giri Tantro. Badhe nembang napa? Langgam liwes putih dibawani Asmaradana Semarangan. Asmaradana Semarangan lek Dar ayo. Mliwis putih itu karyane sinten, Nduk? Mbah Sukron Suwondo. Mbak Suprantio. Bapake sinten niku? Pak Cahyo Kuntadi. Pak Cahyo bojone sinten? Bu Sukesi Rahayu. Nggih. Pen tenan beliau. Duwe ngon-ngon jenenge Mimin. Wis cocok. Monggo, Mbak. Ayo Mbak Mimin. Melet sik. Aja turu sore kaki. Iki sing apa jenenge lek sing muda-muda lho, kaya dicambuk rasane lho. Sabeti kayak lilin barang. Dicamboni rasane kaya jenenge kaya anu nggih. Ya Allah Pak Yoyo. Dodok atine. Dodok. Ekstrim banget nih Pak Yoyo. Ya Allah. Pakai kursi. Iya, Dek. Ayo, Dek. Kelas rapat lho, ayo. Terus Dewa ngangkelang jagat. suarane cengkoke kaya Bu Kesi lho. Luke gregele Bu Kesi lho lek iki. Bener-bener dia pemerhati tenan. Pemerhati Bu Kesi. Sik, saiki ngene. Jenenge lak Lutfiana, nggih, nggih, Mbak. Nggih. Lutfiana. Komplite sinten? Niku tok. Lutfiana Anggia Mukti. Oh, nggih. Anggia Mukti. Anggia Mukti. Kula tambahi nggih. Lutfiana Anggia Mukti Sukesi Saputri. Prok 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 prok. Dipun emot-emot nggih Bu, namine sapa mau Lutfiana Anggia Mukti Sukesi Saputri. Ampun kleru Mimin Saputri, mengke kok ndak Mas dadi memolong malah. Apri tak borgol kene ora ae. Pun pikantuk napa tetenger enggah saking Pak Yoyo mugi berkahi. Amin. Mugi ndayani gesangipun Dik Lutfiana sekeluarga. Dipun lajengaken Cahayu. Nyangking bokor kencah nane Kok saged nembang niku sing ngajari sinten Dik Lutfiana? Mirengke Bu Sukesi Rahayu. Oh, alah, naming mireng. Menika salah satu warga panjenengan Pak Bupati. Mempunyai talenta yang luar Nggih, Bu, biasa. mempunyai talenta yang sangat luar biasa menika. So hari jadi ditampilke iso Nah, becik. wis. Malah elok-elok no. Nggih. Boleh ya, Mbak. Ayo, Dik Lutfi. Isi
Nggih Gusti Allah ya, Lek, setiap kekurangan mesti diparingi keluwihan. Lah Mimin kok kurang kabeh kuwi. Sing punjul niku ususe kok. Kula kan ilmu padi kok. Gambar. Ilmu padi merunduk terus kok apa? Biasanya tak sasak ngene iki tutik saking Mimin. Coba langgame Langgame sayang. Meliwes putih kasrimpong tan bisa ngalih soko gadung bangkit mikut meliwes putih Taram lipis kanjamanku saut Luwe jana katimbang saka gedunge Liwes kadang sajadae kadang mendha Raja Brana kapadang jroning pratala Kelas yo. Meliwes gadang bisa maca nulis Sepisan malih nyuwun tepuk tangan para lenggah luar biasa gawe trenyuh bocah iki. Ya. Ayo Bu Kesi, komentar Bu Kesi. Semangat ya, Dik ya. Bu Diberi Kesi apresiasi. monggo. Nggih. Lah, Bu Kesi Ya malah Allah, niki keajaibane Gusti Allah, keadilanipun Gusti Allah kados ngeten niki. Kula ati kula ternyuh nangis saestu dalu niki kepanggih adik Lutfiana. Luftiana. Nduk, ya Allah, suaramu luar biasa nyengkok persis Bu Kesi. Ora eman-eman Pak aku arep maringi bebungah karo adik Luftiana. Tak ben semangat lek sinau nyinden. Sapa ngerti mungko saka Wonogiri muncul sinden-sinden berbakat senadyan to ana sing kurang ing bab cocone Bu Kesi badhe maringi menapa? Tak paringi sangu bebungah muga-muga Dek Lufti saya semangat. Nggih, ngoten. Ngoten. Nggih. Ayo Nduk, apa Bu Kesi sing rono? Nggih, Bu Kesi Aman, jumeneng. Mas. Nggih. Cak Rono. Nggih, monggo Bu Kesi. Jumeneng Bu. Wah, ngapunten Pak Bupati nggih. Nyun sewu, Pak. Nggih. Nggih, bojo Ya kula niki Pak Allah. Bupati. Nggih, Lumayan. nggih. Kok lumayan. Kok lumayan to? Wong ya. Cantik ngono lho. Nggih. Nggih. Niki Dek Lutfiana pikantuk bebingah saking Bu Sukesi Rahayu. Nduk, Mugi ditampa. bermanfaat. Nggih. Sinau nyinden sing sregep, senadyan to mung ketemu Bu Kesi mung ning live streaming utawa mirengke radio, mirengke YouTube. Sampeyan iso sinau. Dadi tanpa guru ketemu muka ngene iki ternyata belajar itu dimanapun bisa. Lho. Yen pengen dadi sinden kondang ternyata ora kudu ketemu guru sing langsung ketemu ning lewat suwantening Pak mirengaken. Mereka saking Pak Sahuri. Wah, Masya Allah, Nduk, kita paringi Pak Sahuri. Pak Sahuri. Nah, niki Bu Kesi sampun maringi Pak Sahuri Matur suwun sampun. Bu Kesi. Nggih, Mbak Mimin kok derek. Oh, lah iya. Nggih. Lah iya, lah iya. Oh lah iya. Lah iya. Mboten usah repot-repot. Mbah Kong, Mbah. Kene Kong. sebelah kene. Saka bude. Matur suwun.
upama suaraku kaya kowe ngono endah kaya ngopo. Mentel kowe Mas tongkak umuk. Aku wegah nu gabung karo kowe. Aku mlaku dhewe dadi nek. Waduh, nek suaraku apik. Mergo aku gabung karo kan suara aku bosok. Dadi aku. Matur sembah nuwun Bude Mimin. Ngono. Nggih. Ya. Mugi-mugi Bude Mimin, Bu Kesi kalian Pak Sahuri sampun paring kawulatih katresnan menika dados pamecut semangatipun Genduk Lutfi semakin semangat dan belajar untuk mengibarkan budaya Indonesia di Wonogiri yang tercinta. Amin. Nah, Mbak Lutfi pinarak kene ora usah ado-ado karo penonton, Mbak. Kene wae, ning kene wae ning panggung kene wae. Kene cerak Bude ngajar pinter karo Bude. nggih. Ayo, tuntunan toh Mimin. Kok Mimin apa sih Mbak Lutfi lho, ayo. Nggih, kene Nok, Cahayu, kene duduk sini aja ngendi ya? Kene ngagem dingklike Pak D kene. Nah. Pak D. Mriki, lenggah mriki. Nah. Nah, mriki. Nah. Nah. Nggih, lah. Bismillahirrahmanirrahim. Lah. Pripun raose dingklike Pak D? Pripun? Hah, rasane pripun? Enak. Enak. Enak ayo. Angsare Alah. Nggih, Mbak Mimin, Mbak Apri, nggih. Menika ugi wonten ingkang badhe paring pisumbang. Nggih, anak-anak yen mboten kula dhisike mesake niki. Nggih, nggih. Naminipun Mbak Sekar saking Cengkareng. Lho, tebih lho. Badhe nyekar menika lungiting asmara. Menika masih anak-anak nderek belajar. Mbak Sekar saking Cengkareng. Nggih, lek goro-goro ndak malah pun bubuk mangke pundi Mbak Sekar. Ayo Dek Sekar. Nggih, Mbak Sekar. Sing gampang. Ayune iki nak mike dicasi mik nak. Mriki Cahayu. Nah, mriki rada mriki. Pengaliya meden-medeni bocah kok lho. Sia-sia tenan Apri. Apa aku iki greget-gregeti panggung apa orane disingkang-singkang. Lho, Pak Lurah ugi maringi Dek Lutfi. Matur nuwun Pak Lurah. Pak Bupati ugi sampun matur sembah nuwun. Wah, luar biasa. Kata sing tresno kalih Dek Lutfiana. Aku kok kaya kedodok rasane atiku. Nek aku ora maringi ya, Le. Lah iya. Kowe mau pira? 200. Kok 200 kuwi dompetku. Wah, curiga. Mula kok batinku kok curiga. Anu pendapatane padha karo mangsa kok ora nek ra nglumpuk. Lah kene sing itu jeneng kono terus batinku hake sapa kok nyileh sik. nyileh aja balekke tenan lho. Oh, senengane nyaru wus. Dompete wong. Mula kono kok sangune wutuh terus aku ngono ki. Anggere harus dipakake aku terus. Iki Dek Lutfiana. Wetan. Masa nyawer utang Apri iki piye? Piye Apri, mula kok sangku kok kirang terus, ger-ger nggo tuku bensin semene kok jebrane ngutil. Ya men ora duwe kok ya. Ayo Dek. Kelas pinten, Nduk? Dek Sekar. Kelas 8. Oh, 8. 8 itu kelas 2 SMP. Maaf ya Pak Dalang, saya nggak bisa bahasa Jawa. Oh, begitu. Wah. Gue itu juga dari Jakarta di sana, terlonte-lonte di sana. Terlunta-lunta. Adek bahasa Jawa juga gradul-gradul aja. Adek, Mbak Sekar mau sing song lagunya apa? Iya. Lungiting Asmara. Lagunya Lungiting Asmara ya. Jangan deket-deket biar ada sentet soalnya. Maka diaturake coba kayak Sini apa? aja. Ya, sini agak sini. Nah, biar nggak ketutupan cagak. Iya. Maka lungiting asmara. Yuk. Ayo ngancani joget kok. Ayah
Sekar le nembang ya jos, Mbak April le joget ya erotis. Mbak Mimin wah jan kaya denden sawah. Pak Dalang, Ya Pak Dalang di Bali. Gimana ada apa? maaf ya kalau masih jelek. Soalnya saya juga masih belajar. Enggak apa-apa. Oh, enggak perlu pakai soal ini enggak ujian Mbak ini ya. Tidak apa-apa, iya. Terima kasih Adek Sekar. Iya. Hati-hati Mbak Sekar, terima kasih. Salim dulu sama Pak Dalang. Oke, Iya. Iya. Salim, ya itu. Ya ampun, cantik Yo, banget. Pak. Oh niki Ya, di kaosi apa jenenge? Dikasih, Dikasih sawer, iya. Dari- Disaosi. Iya, sayang. Terima kasih. Oh, alah. Anjir Mengko, bet. Mbak Lutfi jangan anu ya, Mbak Apri. Ya. Mbak Lutfi jak lenggah kono, nggih mengko bar iki. Ji. Istirahat rumbiyen, Ya. ibarate wong mangan Siap. yen kuwareken ndak mbesesek. Ayo. Ya. Ndak ngantukan, ayo nggih. Nduk Lutfi lenggah teng mriki mboten napa-napa, napa Sampai naik. sak sekesanipun. Wonten Di ngandhap bawah mriki boleh. nggih. Oh, nggih. Iya. Mangke lek enten wekdal Mbak Lutfi saged nembang melih yen Nggih, goro-goro ngoten nggih. Nah, turun satu tangga